Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu tok haram coba piye? Sulit ya mesti. Beh, Nadane lanang, Bos. Mau nene. Nah kuwi lho. Coba ndok mikmu mik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Kancane selawat dandan iku. Tak coba kasidah. Ayo, Mas. Bareng kanca-kanca. Tuh, Pak. Ciro lupat. Allahumma sholli wa sallim ala Sulis. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Atatama bismillahi sholatan wa Imatan Ridawamil ilahi. Bang iki sing digawe asmane Pak Mesni. Ya, Mas Putu. Wih. Loh. Masya Allah, piye iki jane? Katmu Gus. Bang iki sing digawe jenenge Pak Mesni. Ayo. Ya kaya bocah-bocah ki mau lho. Bapak Misni senajan sepuh cakep sekali. Ngagem sangka dipirsani ya seneng ngaji. Insya Allah sregep sowan para kiai. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Adatana bismillahi sholatan Imatan Ridawamil ilahi. patungake sing dadi temanten anyar. Ayo. Ayo sampean ki lho. Apa ki? Temanten anyar lho. Ayo. Lho. Piye to iki jane kok? Piye, Ndang ayo. cak-cak ngono lho. Mikir kok utruk jane iki. Tatungake sing dadi temanten anyar. Muga-muga nganti besok aja nganti bubar. Mung walengku sregepana anggonmu ikhtiar. Yang. Iya. Ayo iki. Kowe nyawang rono lho. Iki karo mikir iki lho cocok iki. Kok nyawang aku ki ya ngopo kok iso? Dadak lho. Ora dadak, iki nang delok kepinteranmu kuwi lho, njajal. Kuat Bos. Yen engko bar main. Lah tatungake sing dadi temanten anyar. Nganti besok tak dongakne aja nganti bubar. Aku mung maling saben dina sregep ikhtiar. Engko bar main aja lali gendang bayar. Kowe iki wis dipikir ora usah dadak ngono. Penting aku nyapa. Manten lanang jenenge Mas Yuda, Mas Yudi lan Mas Yuda. Insya Allah kakung loro nindakake perintah agama. Coba mentok. Tembange Mas diaturke. Malu Bojonegoro Sambung Wanci dalu ingkang dipun suwun Mbak Sulis Eva. Nganggo bawa Mas, coba digandrung sing apik. Lagu itu. Sambung Wanci. Tek iki Mas Jok Lutuk bawa ndak karo-karuan ku Mbak Yuni coba kaya ngapa. Duh wong ayu Duh
Wes to. Pun. Pamintaku nimasito asih terus pindo atut runtut ayo dicedhaki dirangkul ora runtungan ing sarina Ing sarina ya jeng sulis sasuwene aku Tan tinggal seremput lamun adoh caketing ayo coba yen cedhak tansah molan pergiwo yo yo kini ya besok kapan yen cedak besok kapan yen cedak nangke tak tambahi Ya, besok kapan apik. yen cedak yen cedak tansah mulat sida asih pindo mimi lan mie goreng mie tuna ayo coba pindho mimi lan mintuna katur dumateng kadang sumber Ayo. kepolisian Polsek Sumber Gempol Mas Edi Sujanto Nimas anak tapi wajib sito apa ora sito lah iya sito apa ora sito asih Mugi katur Mas Doni Iswara ing saka Tulungagung. Nggih. Mas Edi saka Polsek Sumber Gempol nyimak saka kantor kepolisian Sumber Gempol. Ya, Pak kaya ngapa? Babinsa, Bapak Kantipmas yang bertugas malam hari ini. Ya, uga Bapak Kades Siap. ing Desa Kunir sak prangkatipun. Monggo kanajeng pembangipun sambung wanci dalu dados. Yo. Ya dok. Nah. Wah, oh. sing gedhe pak ngapuramu kang mas pepujanku jajan hatiku
Sugiono yang saking Surabaya. Iki uga ana salam saka Mas Tarno Tania. Oke, Jakarta. Ugi kadang kades sing saka Tajinan Malang menika nggih kinten salam dumateng Sekar Gadung. Siap, Bos. Ya. Dibablaske Mbak Punjung karo Mbak Luki diaturi jumeneng. Kaya ngapa? Sepote Mas. Yuk Mbak Punjung, Mbak Luki jumeneng. Dados yuk.